Mbokku jangan apa ya ki? Waduh, jangan keciper meneh. Sopo iki telepon? Bismillah rezeki. Halo bos. Areng to? Ana to bos iki? Heeh, iki ana 18 sak. Garing sering bos, wong tumpukan suwe. Sak-sake gur takon 100 bos. Lah nek 80 ki ya rega nek ketiga kok ya bos. Nek rendeng ini mundak kabeh. Soale nek rendeng ini ki nek sing areng do libur bos, tenan. Angel golek-golekane areng nek rendeng ini. Enengo dienggo rebutan bos. Tor areng iki areng tunggak sambi karo tunggak maoni lho bos. Tak jamin orang langes. Tor yo ora mletek bos. Istimewa arenge. Lah juragane sate klathak nek jipuk rene lho bos. Heeh. Lah nek sampean jipuk rene pisan, tak jamin tuman, tenan. Tok jipuk kabeh, ora mbok ngengeh iki. Oke, bos. Di DP separuh, bos ya. Oke, suwun-suwun.